Kadhamu yo ngono. Woi, aduh angin teko iki. Yo. Angin. Duh. Alah. Aku rasa bacaan TV. Ketinggal Pak Wi ulap. Ya ulap itu rasa ketok bacaane ngene. Dilarang sing ra dilarang ngarit jagunge lho tambah kok jagung lho yo Pak Irus prono prono sing ra dilarang ngarit awas ga Botolan kape, ini bagus. Awas, gini nega. Masuk.
Foto ae le. Penuh ing kemarine. Ah, di foto ae. Foto nang. Ini rupi corona ram. Lah mu beningan to, Mas. Lah pene nyoki enggal niki. Walah. Nih, nyam. Di foto ae. Ora ada nang mercane lho, Wang. Di on tak foto nih. Di tak foto deh. Om tak betul. Ya terus jam yang sore. Yeah.